sudah terjadi sebuah kesepakatan. Monggo. Kopi lagi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok podo tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo asik. Setia ora mungkin mendua, matur nuwun sampun ana ngancanine saben dina. Nararia RVS
sampun ono kancane